Tatan meruh yen akeh ngesemi oh nanging meksa hang rumpaka basa kang kalantur tutur kang katulo tinalaten rinuruh kalawan riri Ndara kula ndara wong bagus, ndara kula ndara wong jlonet. Ndara ingkang kula puja puji. Nika kok kendel mawon niku enten apa, Den? Monggo kula aturi paring dawuh dumateng Nayantaka. Dole, nala garek apa ma? Daramu meneng ae. Iki piye? Supaya bisa ngrogoh atine daramu piye? Wah. Kowe Semar wis prana sprene kok ora mudeng aten-atenane Ndara. Kowe mudeng atine? Wah, mudeng kok. Ndara ki anggere metu bunga seneng mari. Pandamu ora memper. Ndara kok senengane dangdut. Nek kowe ngerti senengane Ndara Janaka supaya lejar penggali iki apa? Lalu wangsa panusuling. Lho. Magot magot magot. Cengkoke garing. Nano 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 ya ndak timbangane kowe engko turu lalawangsa panusuling ya apik lalawangsa panusuling ya makut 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 yang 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 yang
nano nino nano nane nane nan song cari dhewe kok rumah saku gonge kaya ramuni turu aja nano nino nano nane nane nan song nolo garing kula gue bisa gawe senenge atiku nolo garing nggih nyoi kono duit 200.000 tumuli tampan ono kawanan dewi garing nggih dah wah 200.000 nyawang apa-apa pading wah jan wah pading nyawang yoga raketa wah jan boleh tontonan iso ngrogo atine ndoro enak apa wong urip neng yotin yotimin sapa kong timin lah ya enak apa mengurep neng ngalah jujuk anggo ibu-ibu ler kambang ayo monggo Butin almarhum Butin ini niku celukane Butin gitu. Ya. Kenapa wong repneng ngalam dunya.
Saking senenge sing enong sing nembang apik ngono kuwi wah lunjak-lunjak. Ajake di awanmu bar dilegani ya cek. Gonku iki anu kok lho. Piye? Rombong aku sing jek bayi telu kok. Kok telu bayi telu piye to? Siji sing nyiter kan urung metu untune. Loro sing enong rene untune. Pembalunge yo rene untune. Dadi iki bayi yo Kong, bayi kuwi. Wah, ular kambang apik banget Kong. Wah, kandhani yo. Muite tresno jalaran saka kulina cahya rukun bebarengan rekancane jalali lemas kong ing gotong royong nyambut gawe mane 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 man yo kowe gampange piye lah piye truk ah apik ape remontar mabur senengku ngono ki lho sing dipikir marai kuwur ape remontar taksi sing dipikir lara ning ati ape remontar tabrakan piye kuwi montor tabrakan sing dipikir terus pegatan shop per orang nganggo montor mandek luyuran nolo ganeng ulah ular kambang iki mau yo penak nggih sopir ora nek montore nek semar bae sober nganggo montor ki mergo montore wis ora eneng to le. Kakang Semar. Kakang Badranaya. Kakang Kakang Noyon Toko Kakang Ismoyo Semari pecah Mari pecah pun ngantuk Den Semari Semar iki gugahan truk angger nganggo kijing miring ya, kanggo nganggo kijing miring ya. Kijing miring sing nembang Yutini sing joget Sami. Kowe kudu joget Mi. Go tambah stres, go tambah ngantuk. Gandeng wis diladekan 15 bengi. Ya kowe joget to Mi. Ya. Pokoknya Sami kudu joget. Sesuk. Ora iso. Joget tayub. Yo, kijing miring, Mas. Unange. Yo, Mi. Tibane sampur.
Tommy. Saking senenge dadi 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 Semar ya cek micek iki tinggal rombongan lho heh Semar wingun wo wis sarepe wah wis wong tuwek malah ngiler. Wong ra mutu kok. Ma. Ma. Tangi ma. Ma. Iki ki sapa ana wong kok dibalangi boto ki? Rombong aku iki nandi? Rono kok dilokke wong akeh. Uyak-uyak iki ki nandi? Dolin ala Gareng Petruk Bakong. Wedone ngendi, Dole? Aku arep nututi lakumu, Dole. Iki nandi? Bingung aku. Iki ki matane ki. Ana wong ngagi ngantuk kok dibalangi botok. Ah, dorene kok malah mlaku murono ki piye? Aku bakal nututi kowe, Dole. Nalikane hae lalu.
Sang Raden Bagus kaprangkul barisane aksa. Leng-leng iki yo mangu-mangumpung. Mangumpung anwari manglerena tanpa kanen. Oh,
wae. Yeah.
Wil gadah. Hei. Hei. Nih kancamu. Hei. Hei. Nih kancamu. Dua berdua dua bojar kabeh iki ya opo? Wala dua bilang-bilang dua bojar kabeh. Mati piye? Wes buta dua mati kabeh. Wes. Blah. Jan dua mati. Wela. Wela. Segera barang yo bojar. Wah, sepeda rancaan. Yogyani roh kang para prajurit lamun bisa sami anulato nyidam sari batine buta iki ya apik. Wis jenenge nembang apa? Pangkur. Oh. Gandang gula. Gandang gula dudu sing babak pucung. Ngene kae dudu kuwi, kuwi pocong. Wong Jawa iki aku sithik iki, Kang. Seneng piye? Aku apa urip bule nek Jawa timbang sabrang ora hiburan ngono. Hah? Ora wong Jawa kok hiburane kuwe. Nebak campur suari, nebak gun kelentengan, gun gamblan, gun oke, jual kuape tenan, seriu neng, gusti kau tu buat, gun oke, buat kuape, jangan gue irama, seriu neng, mesti kau tu ban, ngono, wah, ayo gue dukwi lo, seriu neng, mesti kau tu buat, gun oke lah, pas no. Sri Uneng mesti kotuban dolak ketuntak ndelak-ndelak ngono wah kendangane apik iki amat banyak menghias angkasa dolak ketuntak ndelak-ndelak ngono kendang sragen kok ku ya Sri Uneng mesti kotu. Wah, kau modar nih barang. Buta uruki. Jan-jan kok. Ayo meniang, no. Sri Uneng, no. Tampiling sirahmu, go. Punya huruf kiri puripan kak. Seru deh, mesti kau tubian dolak ketungkak drak drak. Kau cek huruf ni. Dara. Apa Petro? Mak mriki den. Butone pirang-pirang le. Buto pirang-pirang ono ngendi? Ardandi Janoko Hamuk Sromroto Jaya Mroto Hayu. Janoko tanda kalau orang bakal mundur tanding orang badangnya buto Sri Uneng mesti kau tuban dolak ketuk tandlak tandlak Petro nun kuy opo Petro ngeweten-weten gak ngeweten-weten anggere wong liwat kene tak wedeni dat nganggere mak dat Norita sing tekong ngono weh tak wedeni medit berwedi Norita saking melayu cincing dhuwur ya mungkin kaken dodok go set oh
kang kala tumingal prang campo samyo ngadali larat atet mileteng koto nanyang kong manguncang niti bencang sangat cimicil hong latinyo ngedali wuwus krusta surawiloko kaya buta sing ora akil Adi Guru Kakang Narada kados bunti ah kayangan gara-gara Adi Guru gara-gara nipun kayangan menopo menika wonten titah ingkang Talak Brata ingkang namipun Begawan Yudawala monggo dipun tundhung Adi Guru menawi makaten monggo Kakang jumujuk negari Ngamarta nyuwun tetulungan para pandhok monggo kagarekaken Bang Bang Haruno Hati netran nengang korapmu Sabda ningku Gilo Ringkani koro saketer Heng punto wonten ingkang adawu pekulun aja kaget atimu punto kresna lan werkudara jeneng ulun bakal nyuwun pitulung lawan jeneng kita mara gage tundungan Begawan Yudawala kang mapan ana ing cakrawala iya ngger pendhita kang mapan ing cakrawala dadake gara-gara ning kayangan mula awet kan saka iku tundungan ngger punto dewa inggih ning parang paduka mekateng wong estuaken dawuh inggih mekulo ngestuaken dawuh yo aku cuwi dawuh Thank you.
pamoreng sokmo sinok maya winaya ngasepi sinimpen talenging kalabu mampukan ning warono oh. Iki kaya sinuwun Prabu Puntadewa Rawumana Cakrawala ana wigati apa enggal kandha wae sinuwun Prabu Puntadewa lan Prabu Kresna dene jeneng ingsun ngaprintah pekrun Bathara Guru kene nundung lawan jeneng sira. Yo. Jeneng ingsun ngaprintah lawan pekrun Bathara Guru kene nundung lawan jeneng sira. Ora dikominggal odel-odel wadukmu kuwi. Dadake goro-goro ning kayangan. Oh, dewa nyambat ya. Sinuwun punta sinuwun Prabu Kresna. Mas padakno Kang Pratitis. Ing ngatasé sinuwun Prabu Bunto kuwi titising Bathara Dharma. Prabu Kresna titising Wisnu, kena ngapa kok ora ngerti lawan jeneng isun? Pas padakno Kang Pratitis, aja mripat lairmu sing Mas padake. Mripat batinmu sing Mas padake lawan jeneng isun. Sapa sejatine jeneng isun? Waduh, pekulur. Datangan nek kalayan agar pandang muncar dinonir kekunang Om pilaheng Punto Kresna jeneng ulun Sang Hyang Bathara Dewa Ruci mapan dadi sawiji kelawan hanggane ponokaman Petruk karono Petruk dadi wong cilik nyantane tansah resik bebudene mula ora muka nyentok ulun cumondhok ana hanggane ponokaman Petruk jeneng kita iku dadi Nalindra ya dadi ratu uga dadi pimpinan mung meling ulun marang jeneng kita duwe watak Hastabrata. Watak Hastabrata iku siji ratu utawa Nalindra utawa pimpinan kudu duwe watak bumi tegese bumi mono kuwat tetek lan tanggon kaping pindho jeneng kita kudu duwe watak banyu tegese banyu mono panguripan pimpinan ngono bisa andadekake panguripaning para kawula kaping telu jeneng kita kudu duwe watak geni tegese geni mono wani utawa disiplin Brasto marang angkara murka. Dadi pimpinan mono kudu wani brasto marang angkara murka. Kaping pate jeneng kita kudu duwe watak angin. Angin mono tegese temen, ora bakal goroh. Mula punta angin kae arahe saka kidul mangalor nganggo gandha arum, teka lor ya gandane arum. Saka kulon nganggo gandha wangi teko etan bakale wangi tegese angin kuwi ora bakal goro kaping lima jeneng kita kudu duwe watak surya tegese watak srengenge srengenge mono adil bisa rata mula kaya sorote Sang Hyang Surya sorote Sang Hyang Surya marang bumi kuwi ora mbedakake kuwi nggon legok
kuwi nggon dungkul, kuwi nggon jemek, kuwi nggon jebemblek, kuwi nggon jebember. Kabeh mono kena sorote Sang Hyang Surya. Ya kaya mangkono sing diarani watake watak srengenge. Kaping 6e jeneng kita kudu duwe watak candra, tegese watak rembulan. Rembulan mono ayom bisa ngayomi para kawulane. Rembulan mono sejatine padhang, nanging padhange bulan kuwi ora panas. Mula jeneng kita bisa madangi marang kawula kita ning aja ndadekake panas. Kaping 7 jeneng kita kudu duwe watak Kartika, tegese watak lintang. Watak lintang mono bisa rasa ngrumangsani, aja rumangsa bisa, nanging bisa rumangsa. Kaping 8 ya sing keri dhewe watak kita kudu duwe watak mendung, tegese mendung mono. Nadyan katone medeni, nanging sejatine mendung mono ndadekake udan. Katone jeneng kita kuwi kereng, nanging sejatine kerengmu lan medenimu bisa nguripi marang kawula kita. Mula yen to jeneng kita dadi pimpinan ora duwe watak Astabrata iki, dene jeneng ulun bakal paring bebendu marang jagat raya. Mula bencana maneka warna kang tempuh ana nusantara ya mergo apa ora bisa nindakake Astabrata lan ora gelem nembah ana ngarsaning ulun. Mula ramoka yen to jeneng ulun bakal gawe bebendu. Mula kang saka iku Kunto Kresna jeneng ulun merpeke marang hubyan kita nusantara tak sedhakake bisa ayem tentrem bahagya mulya nganti tumeka keluarga ing kajoran tansah pinaringan karahayon keselamatan. Jeneng ulun bali marang kayangan. Batu es pula sauni uni aku. Usrai somo mandi nih. Nah, wes. Jadi koyong ini meneh wes. Panjang aku derajate, yo mudra derajat jadi wong cilik. Derajat krokot itu juga noneng ngepot, yo melorot ada lah. Neng yo orang ngerti, ngerti yo ngersek. Bebudanku jujur, temindakku. Sang Hyang Bathara Diwaruci kok dadi sawiji kalawan aku. Wah. Nek ya mung sayange aku kok wis ora iso mandi meneh. Aku ki arep nyedake penyanyi supaya ketut karo yoga ngono karepku. Wis ora bisa iki. Lho. Sapa iki ledang-ledang saka etan kae kaya ana Petruk. Lho, Petruk sapa kae? Petruk. Loh. Petruk kaya ngene ya. Loh, ora iso nyamang nek aku kenal Petruk. Lah kowe sapa? Loh, Petruk ki aku. Mani-mani dadi Petruk apa sarep nyamamu apa piye? Nek kowe mani-mani dadi Petruk, ayo nyoto-nyoto Petruk tenan. Petruk ki omahe ngendi? Pecok pecukilan. Bojone pira? Siji. Jenenge bojone Petruk sapa? Rita. Ayo men. Ayo bener ada. Hei, iki Petruk sapa iki? Wis dianak urung karo Rita kuwi, urung. Kok ya bener ada. Piye iki?
Alah, mbokmu. Kowe ning pecuk-pecukilan pirang taun? Ya udakara wis 8 sasi. Ya awor bojoku, awor kok alah ya piye? Bojoku kayak piye dah? Anak Petruk membo-membo dadi Petruk. Ana pecuk-pecukilan, bojoku yo ngladeni ae. Ayah. Olah. Olah piye ta ta kowe kok lah. Aku nek mulih kok tak pangkling iki kok lah. Wong kowe kuwi sapa? Aku Petruk lah. Kowe kuwi kok serak. Toto mani-mani dadi Petruk. Kowe arep merusak keluargaku kowe. Ayo. Pateni kan oe. Bisa lagi celana sih. Oh sampeyan kaya kaya gada di Petruk barang. Ayo orang terima lo orang terima apa ah mesti sampeyan tempecok-pucuklan bujuk lo mesti mangkapa-kapa lagi. Ayo wes ora trimo iki. Gelut ya gelut kek apa? Aku kuwi ora ganggu keluargamu. Wah, mboten ganggu pripun 6 sasi 8 sasi ora ganggu. Malah ta ta wingu dadi apa ta? Nah. Ya, sampeyan ya gara-gara. Ya gara-gara aku. Ya amur gareng lawan Bagong karo Semar. Nggih saged-saged nembang. Ya aku ngapalke kaya kowe kae ngono. Gara-gara mung sing metu aku, kowe ora eneng. Mergo apa aku ngerti yen kowe lunga saka pecuk-pecukilan bakal antuk kanugrahane sing gawe urip kok rewangi topo kok rewangi talak broto. Mula aku jaga kanterman keluargamu menawa yen nganti pecuk-pecukilan mbok tinggal iki mengko dirusak kawan mungsuh. Lho sapa sing ngerti? Ning kok rasa-rasa niku jane ora ngono kuwi karep sampeyan kok. Perkara bojo kula ritane niku rada manis ngono niku, nggih ta. Sampeyan jane yo mung wis rada manis niku mung bledus ngono lho. Bon, go, masuk. Wonten dawuh Began Yudhawala babar para kawan Petruk. Nggih, pancen babar dados Petruk. Aku disedhakke lumpuh satresning babar dadi Petruk kenapa aku boleh sauni-uni. Kabar ingkang kula tampi Petruk menika wau kadunungan Sang Hyang Pekulun Bathara Dewa Ruci. Bathara Dewa Ruci iki mancing ngono hangane Petruk. Nggih, weh wong edan. Ora waras panjenengan makul Bathara Dewa Ruci. Aku pulih sauni-uni. Lho, sakitipun sampun pulih. Wis, Pawan, bali marang Negara Wistina ora ana gunane. Thank you.
Heh, sinuwun. Arane sampun paripurna lampahan dalu menika. Monggo tansah muji syukur dumateng ngarsaning Gusti Kang Karya Jagat. Mugi keluarga ing kajoran. Tanduranipun tansah subur makmur, mboten wonten ama ingkang sami. Ngomongkan tanduranipun piyayi tani dipun tebihaken saking sakit, dipun cedhaken dumateng kamulyan. Sekas manten anggen kula matur menawi lepat nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sepisan merdika, tetep merdika sinuwun.